Di antara sing nyebabi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani super istimewa itu ternyata di antaranya adalah mergo Syekh Abdul Qadir itu duwe watak jenenge badlin nada utawa sakhok loman. Samane pengen selamat dunia akhirat iku gak ono sing luwih efektif tinimbang loman. Wong seneng donyae pengen selamat kudu loman apa maneh ning akhirat. Mbah Nabi saya ndawuh ni la yadkhulul jannah bakhilu wala hib. Sing uangel mlebu surga iku wong sing watake pelit kemudian suka manipulasi. Suka ngapusi tapi sing kelase kuwi nyebabi wong sak kampung iku ruwet. Lurah lah misale. Loh. Ora, maksudnya sing paling gampang ngono kan lurah to. Sing paling gampang gawe atraksi model ngono iki kan lurah. Nah, tapi ketoke lurah sampean gak ngono kuwi. Nyatane wong ben taun acarane pengajian jere. Ya wis lah. Muga-muga. Wong paling angel mlebu surga iki wong loro, tukang ngapusi kambek wong wong pe. Nah, makane muga-muga sampean ora pelit. Lek luwe gak mungkin pelit sebabe lek pelit gak mungkin dadi kuwi. Lah. Kok dadi waline Allah taala? Wali kota bakhil gak mungkin dadi. Ruwet tapi loman iku jek luwih nyenengne tinimbang saleh tapi lho tenan wae iku seneng teh. Cocok aku ngono Daripada dhek gak paksa jamaah mending rodok loman. Iya Pak ya nggih mantu langsung deh. Mantu deh langsungan. Lah iya. Lah nggih. Lah iya ta saiki. Awakmu misale sok wis entek jatahe ganti uang. Bendino mlebu masjid ahli jamaah tapi buahile gak karuan. Tapi ambek dibanding musuhe sing bendino mlebu warung Jumatane paling setahun ping pindho tapi lomane gak karuan. Apa milih ndi? Awak milih sing ahli jamaah bakhil apa milih sing loman tapi ngopi Oh no. Idza kasurat uyubuka fil baraya wasaraka iyakuna la ghita tasattah bisakha. Ngono balurah. Memang aturane pancen ngono kuwi. Dawe Imam Syafi'i kuwi nek awakmu iku kesalah wis ngene gak usah angel-angel. Wong tuwa kadang-kadang yo gak adil. Lho, aja mau omongne wong tuwa iki adil, mesti adil, gak mesti. Duwe anak nakal gak karuan. Bendina diamuk. Basan Allah taala ngubah takdire, moro-moro dhek iku diparingi sukses, rodok sehat rekeninge. Ben ulan ngirimi. Wong tuane lali ambek nakale apa gak? Lali apa gak? Setiap ngomong paling dirungone sak seduluran apa gak? Ayo ten duwe dulur telu. Sing loro biasa-biasa sing sitok sugih. Sing paling dirungone sing ndi kowe? Bayangno, wong tuae gak adil apa maneh tangga, paham ra? Wis mulai ngerti wae ya. Urusan duit wong tuae gak adil, apa maneh wis ngerti kowe? Kecuali wong tuwa sing fi qalbihi taqwallah. Kecuali wong tuwa sing ning jero atine duwe wedi kambek Allah Subhanahu wa taala. Maka ukuran yang paling didengarkan adalah ukuran ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek umume wong, wis paham ngono kuwi. Nek umume wong iku sing didelok urusan positif kuwi. Dadi walhasil muga-muga awakmu kami Allah taala paringi istiqomah ibadah. Lah, muga-muga ya diparingi ambek pangeran gampil golek sangune ibadah. Sangune ibadah gampang, ibadah istiqomah. Allahumma sebabnya jamaah nek pas rapate nyekel duwe iku pancen gak patek khusyuk. Dan delok wajahmu lho. Ya nuwun sewu anu aku ya aja tersinggung awakmu. Tapi pancen ngono ya. Wes tenang ora? Jamaah basan kadung wis mlaku entuk rakaat sani moro-moro enek wong teko makmum masbuk. Ternyata iki wong sing ngutangi awakmu. Salatmu tenang ora? Kira-kira bar salam dhek kan munggah neh, awakmu langsung ngadeg apa gayamu maca wiridan sih? Ayo katakai wae, jajal ya. Lah, kagetmu. Dawuh Sayyidina Umar dudu omonganku. Izzud dunya bil amwal wa izzul akhirah bil a'mal. Pengen meseso nang donya, pancen rekeninge kudu rada sehat. Lek pengen merjaya nang akhirat, pancen amale kudu akeh.
Muga-muga awake dhewe loro-lorone sempurna ngono lho. Allahumma ning donya mesesa ning akhirat ya panggah kemelalet. Paling lucu ning donya kemelalet ra karuan, ning akhirat gabuki. No, paham ra? Sing luwih melas maneh ning donya. Melas ning akhirat luwih naudzubil wis melas ning donya ibadahe gak tata ning akhirat nelongso. Naudzubil makane muga-muga awake dhewe kabeh paringi gampang. Lho tenan. Dewe Sayyidina Umar ngono kuwi panjenengan. Aku mangane pede-pede aku ngomong izzud dunya bil amwal. Ning donya pancen modele ngono kuwi. Ora patek duwe dhuwit wis piye ngono pane. Wong wis ngono kuwi. Mlebu warung niku sing duwe warung lho nyawang awakmu tok sedih. Bu, es teh. Ngetok. Ngetok wis gawe iki. Tapi nek misale es teh piro regane saiki gak aku. 5.000 misale, 5.000 to piro misale. Terus awakmu biasa bayar 10.000 bocah susuk, Bu. Kowe Mbak Lurah misale. Nah, gitu ya. Aja mok tarik lho susuke ngisi-ngisini. Mbah. Aja ben tetep sehat sampean. Paham ra? Aja mok taruh ning wargane dhewe marung kopi ndak piro itu setengah. Mau kayak duit 10.000 terus kok mboten kondur-kondur, Pak. Lah anu sing 2.500. Oh. Aja lho, Pak. Aja luwah model ngono luwah capopo lho. Ngono kok iso dadi lho piye? Kan gak mungkin to kan. Mboten mungkin Pak ya. Mboten, gak mungkin. Apa meneh aja sampe dadi lurah nek kanca-kancane pas muarung mau mlebu terus pesen kopi terus ngowale gak ngawahi. Ya aja lho Mbak, tenan. Iku ya luwih nemen. Iku wis asyadu nemenan itu Iku luwih banget iku. Aja. Paham Pak? Iya Pak. Jangan ngopi Mbak Lurah ya. Ngopi Pak, sesekali ngopi. Sekali ngopi ya paling gak sampean masuk gak doyan kopi. Ojo koyo Abah Mas'ud. Gak doyan kopi yo gak tau bayari kopi kancane. Ojo ngono kuwi. Ojo. Lah dhek iku kiai Pak, duwe alasane supaya dhek apa ngono iso. Macak gemi lah, macak piye. Tinggi bangun pondok alasane, padahal dhek bangun paling yo sumbangan. Sepuak podo ae asline. Ojo, lek luah gak oleh ngono kuwi. Walhasil muga-muga sampeyan kabeh dadi wong sing loman. Sampeyan gak patek semangat. Sebabnya sampeyan ngrasa sing arep digawe loman apa? Padahal mau jawabmu semangat, mau lho. Lek mau baleni gak iso wisan iki. Mau jawab semangat mesti. Nek awakmu duwe cita-cita. Mergo niatul mar'i ku khairum min amali. Awakmu duwe cita-cita dadi wong loman tok. Iku wis ganjaran ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Tapi mau nek awakmu padahal sekali kowe ditulis mbek pangeran mesti dikei dalan supaya awakmu enek sing mau gawe loman. Tapi kak omongi, sampeyan kak kabari tok ya, bari aku langsung mulai wis terakhir iki. Aja ngarep-ngarep wong bakhil nalika melarat sesuk lek wis sugih dhek loman, gak enek ceritane. Mulai kere kok bakhil, mulai kere kok pelit, iku nek sugih tetep tambah nemen, tambah pelit. Wis to. Wong api ae nalika gak duwe apa-apa, bahasan dadi apa-apa, duwe apa-apa, gong mesti tetep api. Maka apa? Aku mau cerita ke sapa to? Mau enek pondok dijenengne apa? Tazakka apa mau? Tazakka bin aja. Terus aku mau ngomong qad aflaha man zakkaha. Ayo kelingan. Lah pancen ngono. Jadi wa nafsi wa ma sawaha fa'alhamaha fujuraha. Gawan bayine awake dhewe ket awal iku fujur. Aku mau iku arep nerangne haluk ning Sidoarjo. Iku gak ning pondok Sabil Rosat. Iku gak sido. Mergo dilalaksane aku wis gregeten ternyata wong Sabil Rosat ora patek ndres. Padahal pancen innal insana khuliqa halu'a. Halu'a gawan bayine menungso iku pancen kuwabe. Iku rata-rata elek. Watake elek. Termasuk halu'a. Halu'a menungso iku gawan bayine iku diciptane ambek Allah taala duwe sifat jenenge halu. Sailingku halu kuwi tafsirannya adalah asyarih.
yakni kasirah syarah. Uang sing banget drembo nih. Apa ya drembo itu? Rakus. Paham pak? Sampean tahu gak duwe angen-angen? Ya Allah, muga-muga entuk duit 1 juta ya Allah. Bahasan duit 1 juta 1 juta iki wong mau gawe apa-apa. Iku awakmu wis ning utek wis mikir, piye ya carane entuk duit 5 juta? Tahu mikir ngono apa gak? Loh, gak. Awakmu iki lho misale ambek Allah taala ditakdir iso tuku sepeda misalnya. Apa to sepeda? Sepeda saiki umumnya apa to sepeda yo? Aku ora kan duwe sepeda lho. Vario. Oh. Mio, oke. Awakmu nyelengi, nabung. Kuat tuku apa mau sepeda? Vario, Mio. Aku nggak terakhir itu KZ lho pedaku. Zaman jahiliyah ono peda jenenge. Loh, iya ta? Enek Pak. Ngawur. Biyen awal-awal duwe peda, mantan anyar duwe peda jenenge Shogun. Loh, iya ta Pak? Biyen ono Pak ya? Lho tenan takokno kaum jahiliyah padha awake dhewe. Sing lawas-lawas iku lho tenan. Ono maneh biyen jenenge tornado. Mau wedeni kaya cobane Allah taala tornado Lah iya ta? Enek ngono kuwi. Wes saiki awakmu misale kuat tuku sepeda. Nek awakmu ambek Allah taala gak dikei rasa syukur, maka apa yang selama ini kamu idam-idamkan ketika datang, tahu-tahu sak ndukure Mio ki apa? Vario. Oke. Moro-moro tanggamu, awakmu lagi seneng-senenge mau umbah, mau lap. Ya Allah, alhamdulillah iso tuku Mio, alhamdulillah. Moro-moro tanggamu ketekan mobil nggawa sepeda Vario. Nek awakmu gak duwe rasa syukur, gregeten ora? Paham ora we? Ha iku maksude halu iku ning kono. Dadi asyarah iku ning kono, drembo, rakus. Jarang memiliki niatan baik, kalau punya sesuatu tidak mau berbagi. Syahihan. Super medit, iku gawan bayi. Ora usah dilatih kuwi, gawan bayi. Gawan bayine iku eman. Wong kadang wong tua kanggo anake eman. Apa meneh anak kanggo tansaya. Iku lek gak toto ket awal atine, ya berat. Makane muga-muga sampeyan diparingi gampang, iso entuk rezeki sing halal sing barokah, lan muga-muga diparingi ati sing loman. Rezekine munda Allahumma wis ngono.